Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadrati jami'i masyayikhina takarajo Syekh Ahmad Muhammad Syekh Abdul Rahman Syekh Haji Hudori takarajo na khusus ila tami azwajim wa usulihim wa furihim na khusus ila hadrati almarhumah simbanyi Janur Halimah. Allahumma firlahum warhamhum wa yuri darajatihim afadu alaina min barakatihim min ilmihim ridwanihim fa amtir alaina huisa karamatihim syaulillahi lana walahumul fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinash shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi nikmatil imani wal islam, bi nikmatihi aidan tatimmu sholihat, wa bi dzikrihi wa bi dzikri auliyaihi wa bi dzikri asmaihi tatanazzalu rahmatu wal barakat. Allahumma fa shalli wa sallim wa barik wa tarham wa tahannan ala abdika wa rasulika nabiyil huda war rahmah kashifil humah wa munjil ummah sayyidina wa habibina wa syafiina wa qurrati ayunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala sairi alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa tabi'i min yaumina hadza ila yaumil qiyamah. Hadrotal muhtaromin, sadatil ulama wal masayih, poro alim, poro kiai, utaminipun kunjuk pangarsanipun al mukarrom al karim ibnil karim Bapak Kiai Abdullah Farid Kafani saking Lunggi Temanggung, penjelanipun Al-Mukarromah Ibu Hajah Siti Aisyah, penjelanipun Al-Karim Mas Kiai Saik Lina Hofar, ugi kunjuk pangarsanipun Al-Mukarrom Bapak Kiai Ahmad dalah Kiai-Kiai Kawi sedoyo ingkang sangat-sangat kaula muliaaken dalah kaula cadong manfaat ilmunipun, dalah kita cadong barokah doaipun sedaya ingkang sanget kawula mulyakaken. Sedaya para pilenggah tamu undangan menawi wonten, sedaya masyarakat wonten ing dusun Rowo Malibu Kandangan Temanggung Jawa Tengah, ingkang rawuh sedaya ingkang kita mulyakaken ugi para rencang-rencang santri pondok pesantren Romakan Temriki sedaya ingkang kawula hormati, mboten katilaran dumateng sedaya sederek-sederek bajul edan sing ora waras-waras dari dulu sampai sekarang sampai kiamat kurang rong dino. Besok semuanya mugi-mugi ingkang sangat-sangat dipunmulyakaken dening Allah Ta'ala, ugi ingkang sangat kawula mulyakaken. Pertama monggo sarang-sarang kita tansah ngenggahaken puji dalam syukur kita wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa Ta'ala ingkang sampun paring kanikmatan karahmatan taufik dalam hidayah kekiatanipun datang kita lan panjenengan sedaya, saengga kesempatan wonten ing dalu menika kita waget pepanggihan dalam rangka temu kangen, dalam rangka halal bihalal ittiba ihya ulumiddin angkatan tahun 2017. Kau ujarku kok balehune awet biyen aja kowe yo. Ora duwe dhuwit po. Kala-kala diganti sing warnane pink ngono lho, ben rada gandem. Kanthi mboten manggi alangan setunggal punapa mugi-mugi kempal kula panjenengan sedaya wonten ing saat dalu menika saestu-estu ndadosaken tambah guyub rukunipun anggenipun pas derekan kita lan panjenengan sedaya minggahipun dados sabab temurunipun rahmat lan ridhonipun Allah Subhanahu wa Ta'ala alaina wa alaikum wa ala ahli baitina ajmain amma ba'du. Amin Allahumma amin. Selawat sowo salamipun Allah Ta'ala mugi tansah kunjuk katur dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ingkang sanget anggen kita lan panjenengan sedaya mawantu-wantu ngrantos berkah syafaat pitulunganipun. Mugi-mugi kita panjenengan sedaya pun ageni umatipun ingkang pikantuk syafaat, pikantuk pitulungan sae syafaat pitulungan wonten ing donya
langkung-langkung syafaat binjing wonten ing dinten kiamah. Amin Allahumma amin. Matur nuwun ingkang ageng kawula aturaken dhateng panitia utawi mukosimul aukot ingkang wicaksono paring wekdal dumateng pribadi kawula supados matur atas nama napa wau? Wali kelas, wali murid utawi saniki wali santri. Wali-wali daya warhamhum kamarobau nasihoro. Wonten ing mriki saestu saderengipun wong niki acarane halal bihalal saking pribadi kula. Saking pribadi kawula ngaturaken sugeng riyadin. Sedaya kalepatan zahir tumusing batos saestu nyuwun agungipun pangapunten. Apa enak jawabane sami-sami. Saestu kalepatan kawula tak timbang-timbang basa nang omah rumangsane kula iki biyen dadi korek sing paling akeh salah akeh klerune ning sampean tak kira luweh akeh klerune tinimbang kula. Utamane sing biyen ihyae ruang E, ngono. Ruang sing paling ruang D ya. Ruang D. Sing paling spektakuler sakmene sing rawuh hadir sing isi utang rokok. Karo sing isih nek niku mboten saged dihalalke tekan kapan wae mboten saged dihalalke. Taesu. Krana hukum asale rokok makruh. Nek dengan dihalalke malah ngalalke perkara makruh iku rada-rada haram. Mula tetep makruh. Mbon, saestu sedaya kalepatan kula pribadi nyuwun agungipun pangapunten mugi-mugi saestu dipun lebur dening Allah Subhanahu wa taala lantaran pepanggihan wonten ing dalu menika. Amin Allahumma amin. Kosok wangsulipun panjenengan gadah lepat salah kali pribadi kawula nggih mestinipun wong kula kadang sok diundang bapak bapakmu ngono sampami kanthi manah ingkang jembar insyaallah kula ndedonga nyuwun datang Allah taala muga-muga dihapus di ngapura kabeh dosa-dosane awak dhewe. Amin Allahumma amin. Kalau wau pas kula dugi mriki pas tekan ketoke ana sambutan sing ger banget wow spektakuler. Iki kiai kawe 1 kok kawe 2. Tak takoni, kaes kiai saka ndi nika saking Demak niku. Ese keturunane Sunan Kalijaga. Niku Saleho sing ngomong. Nggih. Keturunane Kanjeng Sunan. Dadi saru jenengan nek nganti nyurake ngoten niku. Ranti adat ngono niku. Nggih. Oh, nyeneni. Tak rungok roe kok dalih ra metu-metu. Nggih. Oh, kawi nggih. Kudune nggih. Nyuwun pangapunten sanget. Ada beberapa hal ingkang kula namung dipun paringi wekdal kali Mas Panitia wau pinten menit niki? 6 menit punjul 3 detik. Udah angel temen lho ngitung ngoten. Nek kula tak genepke 7 menit. Niku panjenenganipun Al Karim kadosipun sampun rawuh. Kula namung niroaken dawuhipun Ba'dul Masayih wonten Tegarejo nggih pondok kula panjenengan sedaya. Nek wis dadi alumni sithik rong itik mesti arep disesep ilmune. Artine dipun pasrahi tangga tepalih utawi sedulur-sedulur kon mulang ngaji. Nggih napa mboten? Bahkan ngendikanipun Suwargi almarhum Kiai Haji Abdurrahman Khudori Mbah Dur ngendikane yen alumni pondok kok durung mulang, artine durung tetulal ilmune, berarti durung ngleksanake tugase dadi bocah pondok. Ngoten niku. Nganggo dalil falaulana faramingku li firqatin minhum ilahiri nika. Tanggini surat Baro'ah pun niku apal kabeh. Ning sakwise jenengan sampean kabeh menika wis duweni santri, kadang wonten sing duweni jamaah. Niki. Pun nate kula aturaken pengendikan menika wit pelem, wit jambu, kaya usum jambu kristal. Wit pelem, wit jambu le semplak niku ora mung mergo kenang angin. Artine semplake wong urip, semplake wong melaku, utamane alumni-alumni niku mboten lih krana keterak coba niku mboten. Ora lih mergo
kantem coba, kantem pikir. Baik cobaan yang datang menghantam sampean, ngenani bujuni sampean, keluargane sampean, utawa anake sampean. Tapi yang tidak habis pikir, semplake wit jambu, wit pelem niku kadang krana kakehan uwoh tapi ora dicagaki. Gitu. Mula kadang-kadang kula njelasake metuki menangi begitu wit niku wis akeh buahe, akeh wohe, terus cagake pirang-pirang. Cagake pring, cagake pring, cagake pring, tujuane ben boten pletos, ben boten ambruk utawa ora semplak. Niki kalam tamsil. Artine kapan jenengan nyuwun sewu sithik rong sithik duweni pengaruh teng griya, duweni wong sing percaya karo sampean, iki kudu aja nganti pedhot, bahkan cagak iku ditambahi artine sing semangat. Semangat nopo? Semangat lisoan garjo. Kula matur pribadi ngateni, kula aturi krana pribadi kula juga nglampahi, nglakoni. Diitung awet tanggal setengah Ramadan ngantos dinten wingi, dinten Rebu wingi, kula ping 14 teng Tegarejo. Setengah Ramadan berarti sebulan. Sebulan ping 14 iki kaya-kaya rak ming rong dino mesti menggarjo, rong dino menggarjo dipukul rata. Ping 14. Ora mung kelase pring surat, ora kelase secang menggarjo kebumen ya rada ado. Rada ado. Tapi krono apa? Ya krono ngerasa butuh engko aja aku duweni pentil loro, duweni uwah loro telu ning ora tacagaki terus semplak. Niku sing kula wedeni. Saged dipaham nggih? Dadi paham. Mula nek sampean kapan wis rada mulai muga-muga tak dongake kabeh, muga-muga dongane mandi. Sampean niku do duweni santri, do duweni pengikut, artine do duweni napa? Gadah jamaah niku. Gadah jamaah, sampean dicagaki, artine sing sering nanggarjo, matur kali simbah, matur ke niki jamaah panjenengan niki santri panjenengan sing manggen teng panggenan kula mbah, monggo jenengan akeni, monggo jenengan tuntun teng ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Ngaten menika. Aja nganti kok sampean duwe santri telu wis diakoni santri kula mbah niki nyuwun panjenengan paring rising kathah. Nek cara mbah iku isih sugeng paling sampean nyekel di. Ngaten niku. Ha nek pakmu iso dijejek. Nah. Iku antawisipun. Saestu. Nomor kalih pesen kula saestu. Ora ketung nyuwun sewu sing isih sempat ihyae sing isih napa wis do kebak-kebak ngoten niku diwaca. Utamane juz 3. Utamane juz 3. Juz 3 niku masalah penyakit-penyakit ati. Juz 3 mbiyen koreke sini. Mboten. Oh, beliau lah tak jamin nek beliau nyuwun sewu swargi Mbah Mawi tak kira sampean mesti ora kebak. Nek ihya kaken, ihya sampean ora kebak, sing cilik mawon, minahusaniyah sampean waca. Krana apa? Ilmu krana tenggene minahusaniyah utawi ihya jusalis niki satu siji-sijine sing nyuwun sewu kendel ngomehi sampean. Krana nek wis rumangsa biasane dadi wong dhuwur mundak dhuwur niku arep mundak sak karepe dhewe. Mboten nonton sing gelem napa mboten nonton sing diri kuwi mboten enten sing diwedeni niki bahaya-bahayane tiyang ngoten niku mpun mboten nonton sing diri kuwi mpun mboten nonton sing diwedeni bahkan gak ana sing ngomai gak ana sing ngomongi kula kemutan sanget nyuwun sewu dawuhipun Abah Kyai Haji Thoyfur Mawardi wonten pesantren Darut Tauhid Purworejo aku ki seneng mutolaah ngaji macani kitab tasawuf. Sebab kitab tasawuf niku mesti lakone dhewe niku kaya-kaya ora ana beneri. Mun nek mung sare atok, ge anci-ancian sapina, sampean ngoten niku wis ketok terus enteng banget. Napane kok wis sapina wis dadi duit, paham sampean? Undangane srana-rana padahal mung sangune sapina. Ora maca ihyae gak diwaca, iki mesti engko arep keblinger. Mula satu-satunya tas kitab tasawuf di mutolaah minimal minahusania ngono-ngono sampean arep diomei karo kitab arep diomei oh jebule lakonku ngene iki kleru jebule lakonku ngene iki salah dengan seperti itu insyaallah arep ngati-ati munggai arep cedak tengene keselamatan kawilujengan amin Allahumma amin katus namung mekaten iki wis 7 menit punjul 20 detik
Namun mekaten ingkang saged kawula aturaken saestu muga-muga pepanggihan kula panjenengan sedaya saat wonten ing saat dalu menika estu-estu ndadosaken tambah guyub rukune sing pokok sampeyan iso tekan kene iki beberapa nikmat iku kathah sanget minimal sampeyan duwe duit gitu mboten. Nah nek ora duwe duit ora mungkin tekan kene. Nah nomor loro sampeyan insyaallah napa menang karo bojone gitu mboten. Wong kadang kathah alumni sing arep nang Garjo niku ora entuk karo bojone. Mas ngopo nang Garjo kok bolak-balik kok Garjo apa nyatane ya ora margi. Iku wonten sing ngoten niku. Nah, dadi sampeyan iso tekan kene muga-muga saestu minimal duwe duit muga-muga abadi langgeng le duwe duit tekan besok. Nah, nomor kaliye minimal sampeyan iku menang utawa ora kaatur karo bojo. Nek kaatur karo bojo wis kaya kowe wis tahtal ardi khairun min dhahriha, luwih apik mati daripada urip di bawah pimpinan sang istri. Nah, saestu nah, iki. Nek kepengin njaluk dongane nek mungkin kanca-kanca sing ora teko ora do mangkat iki mungkin ditindas. Nah, belum merdeka masih ditindas di bawah tekanan sang istri. Mula. Pramila saestu syukur sing gedhe kangge awak dhewe sak mangke sareng-sareng kita midhangetaken mirengaken tausiah mauizah hasanah saking Al Karim Ibnil Karim. Mugi-mugi saestu nambahi greget semangate kula njaluk sedaya anggenipun khidmah, anggenipun ngelampahi pagesangan menika tumuju ing pupus pungkasanipun pinaringan husnul khitam. Amin Allahumma amin. Mekaten lan semanten kata kekirangan suruh kalapatan nyur agungipun pangapunten. Syukron dumna wa tumtum bil khairi wal barokati wan najah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.